Genduk Laras Wulandari menika anakipun Tole Joko Dolok menika nembe mlebet wonten SMKI Surakarta. Sok saya munggah sekolah saya pinter nggih Wah ya iki. Ya iki gandeng penyanyi siji iki bantuan saka sedulur mlaga kene diaturake ya. Monggo ngersakaken menapa derek Yoga kalian Mbak penyanyi menika pun borong. Pripun Pak ngersakaken apa? Oh, selendang biru. Halo Pak. Monggo. Jenengan kula cahal sini. Monggo lakune napa Pak? Ya, pun. Selendang biru sing kowe njaluk keping ngoten niku Pak. Untuk nggone Mbak penyanyi serong men to mimiti. Nggih. Nggih. Mboten nate kijut saja Pak. Niki sopan santun niki sing gadah griya niki. Mangke kula kantun-kantun mawon. Monggo Pak Dayan panjenengan nuwun. Ngeten iki urut mboten ngawur Pak. Monggo. Ayo sing gadah griya niki. Mas nongkrong persiapan. Gandeng iki kojak ya lunga. Mung gari kowe mangsa borong kowe. Ayo Pak. Ini. Ya. Ini Pak Turame ning sing nyan atur Pak monggo. Mas Joko, sugeng siang. Pripun kabare Mas Joko? Mengke dalu anakku Joko Dolok. Oh, santai to, santai Mas Joko. Niki bapake anak kula Lah, Dolok. mboten ketine kok saking mriki kok wajahe mboten ketine. Lah nggih, dipun tuwek niki Pak. Alah mung yo padha wae Pak karo anak. Lah nggih. Diurut mboten nderek nggih. Mboten sekolah ngeten isi Surakarta nduk kok. Mengke dalu nduk cuplik. Napa Pak? Oh beda harusnya. Anu nganggo jenenge mboten apa Pak? Iki ora jenenge nganggo. Iki Pak, pengen saking ngono. Anu ngagem origin dia mboten apa-apa Pak. Gamelane mboten nderek origin tok saged kalih ketipung iki. Nggih. Diaturke anu. Monggo Mas, diaturke lintang semono ya Mas. Oh nggih, sip.
warga masyarakat Grogol dari selalu pokoknya guyub rukune sae. Pripun Bu, lintang semoro nggih? Dados, monggo. Ayo Mbak Lala, Ridi dan siap-siap. Lala Ridi Lala. Oh nyamber. Kira badan siapa